Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Para sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ugi dumateng takmir Masjid Al-Hidayah ingkang tansah kawula hormati ugi kawula bekteni, ugi dumateng muda tumaruna, ugi adik-adik ingkang sampun makempal ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah kita bersyukur dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala saged makempal malih wonten pepanggihan pengaosan ba'da maghrib Masjid Al-Hidayah punika. Mugi-mugi panjenengan sami ing kawontenan sehat wal afiat, amin ya rabbal alamin. Salajengipun wonten ing sonten inggih mangke pengaosan bagi dipun wedharaken menika saking Ustadz Abu Umar raih gelar LC hafizahullah taala. Beliau saking jajar Islamic Center Surakarta, ugi pinangka pembina Tunas Kebaikan Karanganyar. Alhamdulillah beliau sampun rawuh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan sami. Wonten ing sonten mangke pengaosan kanthi irah-irahan inggih menika jupuken akidahmu saka Al-Qur'an lan Sunnah. Menika kapendhet saking kitab ingkang badhe dipun bahas inggih menika Khudz Aqidataka minal Kitabi was Sunnah as-Shahihah. Menika seratanipun Al-Imam Asy-Syaikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu taala. Monggo mengki kita simak sarengan, mugi-mugi ndadosaken ilmu ingkang manfaat dumateng kula panjenengan sami. Salajengipun bilih niki mangke nggih kula izin dumateng panjenengan sedaya ugi jamaah mbok pilih mangke pengaosan dereng paripurna lajeng lumebet wekdal salat mangke kita punggal sekedap kangge midhangetaken adzan. Mekaten nggih jamaah sekalian nggih ingkang kula hormati ugi kula bekteni Ustadz Abu Umar raih gelar LC hafizahullah taala. Wekdal saha panggenan kula sumanggaken sak cekapipun. Fadhol Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du. Para jamaah Bapak Ibu, para sederek ingkang kula hormati lan mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Semoga ngaspindah kula panjenengan sami boten kesupen munjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih bilih sedaya puji pangalembono namung kunjuk dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang nyipta lan ingkang murba wasesa jagat saisinipun. Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi sedaya kenikmatan dumateng kula panjenengan sami. Kenikmatan-kenikmatan ingkang boten saged dipun etang. Antawisipun kula panjenengan sami sakmenika wonten ing dalu punika saged makempal nyawiji wonten ing Masjid Nur Hidayah menika Al-Hidayah nun Masjid Al-Hidayah nggih kanthi sehat nggih sehat wal afiat. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala tasih gampilaken kula panjenengan sami anggenipun sesarengan lempak wonten ing majelis ilmu, majelis ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, dan ugi Allah Subhanahu wa taala maringi maghfirah ampunan dumateng sinten kemawon ingkang menghadiri majelis ilmu.
Mila kula panjenengan sami mugi kalebet nggih tiang-tiang ingkang angsal sedaya keutamaan menghadiri majelis ilmu. Allahumma amin. Dan ugi sholawat saha salam mugi tansah dipunaturaken dumateng uswatun hasanah, suri tauladan kita yang terbaik panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan sedaya keluarganipun, sedaya sahabatipun, lan sedaya pandherekipun ngantos mangke puputing jaman. Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah. Sakmenika pengaosan wonten ing dalu punika nglajengaken malih nggih pembahasan utawi materi ingkang sampun kalempahan wonten ing pengaosan saderengipun nggih. Nggih menika membahas kitab ira-irahanipun wau napa? Kitabipun Khudz aqidataka minal kitabi was sunnah as-sahihah. Jubuan akidahmu saka Al-Qur'an lan as-sunnah. Kalau wingi wonten ing wulan wingi nggih kula panjenengan sami sampun bahas pitakenan nggih ingkang nomor setunggal lan nomor kalih wonten ing bab setunggal. Nggih, bab setunggal nggih menika haqqullah 'alal ibad. Hak Allah marang kawulanipun. Nggih. Hak Allah dumateng kawulanipun para hamba. Mbok pilih tasih ingkang wonten ingkang tasih kemutan napa pitakenan ingkang nomor setunggal kalian nomor kalih kalau wingi kalau mben nggih monggo Pak wonten ingkang tasih kemutan pitakenan ingkang nomor setunggal napa kalau mben napa Pak tujuan nggih tujuan Allah menciptakan kita semua tujuanipun napa beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Namung dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Manembah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten tumindak syirik nggih, mboten manembah dumateng saksanesipun Allah Subhanahu wa taala. Mentauhidkan Allah nggih. Dados kula panjenengan sami ngaturaken sedaya ibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya ibadah. Lah kalau wingi menika pitakenan nomor kalih nggih inggih menika napa ingkang dipun arani ibadah. Ingkang kedah dipun aturaken namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibadah niku napa Bapak Ibu? Kalau mben definisi ibadah, pengertian ibadah kalau mben niku napa? Sedaya perkawis nggih. Sedaya perkawis ingkang dipun tresnani lan dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Arupi napa? Ucapan utawi perbuatan. Nggih. Jadi semua perkara yang dicintai dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu berupa ucapan maupun perbuatan, itu dinamakan dengan ibadah. Nggih. Dados ibadah niku namung mboten namung salat, poso, nggih, siam, sedekah, maos Quran, nggih. Haji, umroh, nggih. Ananging ibadah menika amba sanget nggih cakupanipun. Kalebet sedaya perkawis ingkang dipun tresnani lan dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Menawi kula lan panjenengan sami nggih nyingkirne napa watu saking tengah dalan niku nggih niku kalebet ibadah Bapak Ibu. Amargi niku tumindak ingkang dipun tresnani lan dipun ridhoi Allah Subhanahu
wa taala. Nggih. Membantu orang-orang yang membutuhkan, membantu tetangga yang kesulitan, nggih. Contonipun utawi kula panjenengan sami sekedar memberi makan hewan yang kelaparan, itu juga termasuk ibadah. Kula menika tembung ibadah menika kathah sanget nggih. Contoh-contohipun utawi piranti-pirantinipun ingkang kedah dipun mangertosi nggih. Dados sedaya perkawis ingkang dipun tresnani lan dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala ingkang kalebet kabecikan nggih, kalebet tumindak becik ingkang dipun dawuhi dening Allah lan Rasul menika kalebet ibadah. Sak menika Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, kita mlebet wonten pitakenan nomor 3 nggih. Tasih wonten ing bab setunggal menika wonten gangsal pitakenan nggih. Nika pitakenan ingkang nomor 3. Nggih. Panjenenganipun Syekh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah taala paring dawuh nggih pitakenan ingkang nomor 3 nggih menika kaifa na'budullaha azza wa jalla. Nggih kaifa na'budullaha azza wa jalla. Pripun caranipun kula panjenengan sami ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pripun caranipun? Nggih, aturanipun pripun? Anggenipun kula panjenengan sami manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, menika pitakenan ingkang nomor 3. Salajengipun wangsulanipun nggih. Kama amaranallahu wa rasuluh. Kula lan panjenengan sami kedah ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi leres nggih. Jumbuh kalian ingkang dipun dawuhaken dumateng Allah lan dening Allah lan Rasul. Nggih. Jumbuh kalian ingkang dipun dawuhaken dening Allah lan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dados ibadah menika kedah wonten dasaripun saking Al-Qur'an utawi As-Sunnah. Saking ayat-ayat Al-Qur'an utawi saking hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala utawi pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedah wonten dasaripun Bapak Ibu nggih. Mila menika nggih aturan ibadah nggih kedah dipun sinaoni nggih. Kedah dipun pelajari. Pripun tata caranipun apa? Salat nggih. Saderengipun niku pripun kula panjenengan sami mewujudkan kandungan 2 kalimat syahadat nggih. Saking rukun-rukun Islam menika ingkang nomor 1 nggih menika 2 kalimat syahadat. Napa kemawon perkawis-perkawis ingkang kula panjenengan sami kedah mangertosi babakan 2 kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Ya insyaallah mangke wonten pembahasanipun. Dados kalimat menika mboten namung medal saking napa? Tidak hanya keluar dari mulut kita Bapak Ibu, tapi juga benar-benar kita wujudkan dalam kehidupan kita. Lan ugi pripun tata caranipun ya aturanipun salat saking takbiratul ihram ngantos salam. Menika kedah dipun pelajari. Sedaya syarat-syarat sahipun, sedaya rukun-rukunipun, sedaya kewajiban-kewajibanipun, sedaya sunah-sunahipun. Wadah pembahasanipun nggih. Lan menika wajib dipun sinaoni. Wajib dipun pelajari. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim wa muslimah. Nggih. Ngangsu kawruh niku kewajibanipun sedaya muslim lan muslimah. Babakan agami. Menika kewajiban setiap muslim dan muslimah. Napa malih perkawis-perkawis ingkang kaitanipun
kalian ibadah-ibadah inti Bapak Ibu. Terus kalau kula panjenengan sami ibadah niku mboten namung melu-melu, melon-melon. Nggih. Koncone ngene melu ngene. Koncone ngono melu ngono. Kedah ngertos dasaripun. Nggih. Menika ingkang dipun dawuhaken Allah lan Rasul. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh wonten ing surat Muhammad ayatipun 3:3. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Hei wong kang padha iman, manuta sira kabeh marang Allah Subhanahu wa taala lan manuta sira kabeh marang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah manut menika nggih mliginipun wonten ing perkawis ibadah. Kedah manut kula panjenengan sami nawa atokna. Wonten ing sedaya perkawis agama napa malih perkawis ibadah. Kedah jumbuh kalian napa ingkang dipun dawuhaken dening Allah lan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala tubtilu a'malakum. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala paring dawuh lan aja sira kabeh bubrah amal sing wis sira tindakake. Ngrusak amal sing wis sira tindakake. Aja nganti sira nindakake amalan sing amalan kuwi bubrah rusak. Amargi napa? Mboten jumbuh kalian ingkang dipun dawuhaken Allah lan Rasul. Boten wonten dasaripun Bapak Ibu. Contoh napa contonipun? Ya contoh mawon saking salat. Panjenengan nate mireng salat raghaib? Nate Pak, salat raghaib? Niku wonten sebagian kaum muslimin mengamalkan salat naminipun salat raghaib. Nggih niku dipun tindakaken wonten ing malam Jumat pertama bulan Rajab. Nggih. Malam Jumat pertama bulan Rajab antara salat maghrib dan salat isya. Nggih. Dilaksanakan antara salat maghrib dengan salat isya. Pripun caranipun salat raghaib? Panjenengan boten ngertos ta? Nggih mawon boten wonten dasaripun. Nggih. Tata caranipun ya aturanipun salatipun niku 12 rakaat. Lah 12 rakaat nggih Pak nggih. Tarawih 11 rakaat pun pegel-pegel nggih Pak nggih. Niki 12 rakaat. Tiap rakaat nggih bibar maos surat Al-Fatihah niku maos surat Al-Qadar. Nggih maos surat napa? Al-Qadar 3 kali. Salajengipun surat Al-Ikhlas 12 kali tiap rakaat. Nggih. Terus tiap rakaat niku ingkang dipun waos surat Al-Fatihah, bibar niku surat Al-Qadar 3 kali nggih. Bibar niku surat Al-Ikhlas 12 kali. Tiap rakaat ngantos 12 rakaat. Rampung salajengipun setelah salat menika wonten sholawat ya. Bacaan sholawat ingkang dipun waos 70 kali. Wonten ingkang sampun nate nindakaken menika salat raghaib? Alhamdulillah nggih. Pak nggih alhamdulillah boten nate nggih. Amargi menika nggih boten wonten dasaripun. Niki contoh mawon. Ya, salah setunggalipun contoh. Nggih. Menawi salat wajib niku nggih 5 waktu. Gangsal wekdal. Nggih. Sehari semalam ampun ditambahi utawi ampun disuda nggih. Tirosne wonten ing napa? Keyakinan kejawen. Salat niku namung ping 3. Jenengan mbok menawi nate pirsa nggih. Mbah-mbah riyin nika ingkang memiliki keyakinan Islam kejawen salatipun namung ping 3.
Mengke mbok pilih jenengan saged tanglet nggih, mbah-mbah. Yen mungkin enten sing nate ngoten niku. Ngamalne ngoten niku. Dados salatipun namung enjing nggih. Awan kalian sonten. Nggih. Terus kados subuh, zuhur kalian maghrib ngoten. Hanya 3 kali. Kestu niku wonten keyakinan ngoten niku. Lah menika mboten jumbuh kalian syariat Islam. Kedah dipun tebi ampun didadosaken napa? Keyakinan nggih, pitadosan. Menika contonipun nggih Bapak Ibu ingkang kula hormati rahimani wa rahimakumullah. Lan salajengipun nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi nate paring dawuh wonten ing salah satunggaling hadis riwayat Imam Muslim, man amila amalan laisa alai amruna fahuwa raddun. Nggih. Sapa nindakake sawijining amal kang ora nate ingsun dawuhake. Nggih. Sapa wae nindakake sawijining amal kang ora nate ingsun dawuhake mongko amalan iku mau bakal tinampik, bakal ditolak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bakal ditolak dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten ditampi dening Allah Subhanahu wa taala amalan menika. Amargi napa mboten wonten dawuhipun saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika Bapak Ibu nggih dalil ingkang dados dasar semua amalan yang disandarkan kepada agama Islam yang tidak ada dasarnya dalam Islam itu semua tertolak. Dipun arani napa? Bid'ah. Lah menika Kanjeng Nabi wonten ing hadis sanesipun nggih. Paring peringatan dumateng kula panjenengan sami wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Nggih. Hati-hati sira kabeh sangka perkara-perkara sing dienek-enekke ning agama, ning perkara agama. Sing direkayasa. Mboten wonten dawuhipun saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Sejatine kabeh perkara sing dianak-anakke nggih. Ning perkara agama iki kabeh kuwi kalebet bid'ah. Nah menika Bapak Ibu ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah nggih. Dados intinipun pripun kula panjenengan sami anggenipun nindakaken ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih kedah jumbuh kalian ingkang napa ingkang sampun dipun dawuhaken dening Allah lan Rasul. Nggih mila menika kula panjenengan sami kedah tansah sinau nggih. Tansah napa mempelajari ilmu agama. Nggih. Supados ibadahipun kula panjenengan sami menika wonten dasaripun nggih, sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Nggih. Supados amal kula panjenengan sami niku dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kalau ingin mbok pilih sampun kula napa aturaken nggih, syaratipun amalan menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala wonten kalih nggih. Ingkang setunggal nggih menika ikhlas niatipun nggih namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih nggih menika kedah jumbuh kalian ingkang dipun contoni dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika metode cara beragamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika kalih syarat diterimanya amal ibadah. Salajengipun Bapak Ibu kula ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah. Ya pitakenan ingkang nomor sekawan nggih menika hal na'budullaha khaufan wa tama'an. Punapa kula panjenengan sami menika anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun dasari rasa ajrih
lan harapan. Nggih. Rasa takut dan rasa harap. Nggih. Dados anggenipun kula panjenengan sami ibadah dumateng Allah napa niku kedah dipun dasari kalih sifat niku wau. Nggih. Sifat takut dan sifat berharap, rasa takut dan rasa harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah menika wangsulanipun na'am na'buduhu kadzalik. Nggih leres nggih. Kula lan panjenengan sami kedah tansah nindakaken ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi kahanan ajrih. Nggih. Lan ugi wonten rasa harap pangarep-arep dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dados anggenipun kula ibadah, nggih kula panjenengan sami ibadah. Ingkang sepindah niku didasari rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dumateng pasiksanipun Allah Subhanahu wa taala, hukumanipun Allah Subhanahu wa taala, nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi kula panjenengan sami ingkang nomor kalih kedah anggadai pangarep-arep dumateng Allah, roja harapan, mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini harus ada pada diri seorang hamba ketika beribadah kepada Allah, rasa takut dan rasa harap. Dasaripun napa dalilipun Allah Subhanahu wa taala nalika nyebataken sifat-sifat tiang-tiang ingkang iman. Nggih wonten ing surat As-Sajdah ayatipun 16 nggih. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Wong-wong kang padha iman kuwi dheweke padha ndonga marang Allah Subhanahu wa taala kanthi kahanan wedi lan tamak. Nggih. Ajrih kalian wonten pangarep-arep dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nawi istilahipun harap-harap cemas Bapak Ibu. Nggih. Jadi ada perasaan harap-harap cemas ketika beribadah. Berharap Allah memberikan rahmatnya, berharap Allah menerima ibadahnya, lan ugi ajrih menawi ibadahipun boten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, lan ajrih menawi mangke bakalan dipun hukum dening Allah Subhanahu wa taala, dipun siksa dumateng Allah Subhanahu wa taala jalaran sedaya dosa-dosa ingkang sampun dipun lampahi, ingkang sampun dipun tindakake. Menika Bapak Ibu ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah nggih. Dados kula panjenengan sami nalika nindakaken ibadah menika kedah dipun dasari khauf wa raja, rasa takut dan rasa harap. Harus ada dua-duanya Bapak Ibu. Ampun ngantos namung salah satunggalipun mawon, kedah kali-kalipun wonten sebagian wonten saperanganipun kaum muslimin tiang-tiang niku mau nggadahi keyakinan anggenipun kula panjenengan sami ibadah niku ampun ngarep surganipun Allah Subhanahu wa taala, ampun anggadai pengarepan angsal swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Dados keyakinanipun kalau kita beribadah masih mengharapkan surga berarti kita belum ikhlas. Ini keyakinan yang keliru Bapak Ibu, para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah. Menika pitadosan ingkang kerentu, ingkang batil, mboten jumbuh kalian syariat Islam. Nggih. Amargi napa? Allah Subhanahu wa taala kiyambak ingkang sampun paring dawuh wonten ing Al-Qur'an. Nggih. Allah Subhanahu wa taala berfirman wasari'u ila maghfiratin min rabbikum
wa jannatin 'arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kalian menuju ampunan Allah dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi, disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Terus Allah Subhanahu wa taala ki mbak paring dawuh dhumateng kula panjenengan sami menawi ibadah niku kedah mengharapkan surga Allah Subhanahu wa taala. Menika ingkang dipun arani ikhlas Bapak Ibu. Ikhlas menika kita mengharapkan akhirat. Kita mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan surga Allah Subhanahu wa taala. Lan swarganipun Allah Subhanahu wa taala menika mboten saged kula panjenengan sami mlebet wonten ing swarga kajaba angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dados kalian menawi wonten saperangan tiyang muslim nggih ingkang anggadhahi pitadosan ngoten niku. Ibadah kuwi aja ngarep surga. Penting ibadah kuwi tresno marang Allah Subhanahu wa taala, aja ngarep surga. Saya beribadah atas dasar cinta kepada Allah. Saya tidak peduli apakah nanti masuk surga atau neraka. Wonten sing anggadhahi keyakinan ngoten niku wonten Bapak Ibu. Lah menika khauf wa raja, rasa takut dan rasa harap menika kedah wonten. Nggih. Wonten ing kula panjenengan sami nalika nindakaken ibadah. Lan menika saged dipun sempurnakan dengan rasa cinta mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh nggih wonten salah satu galing hadis. Piyambak panjenenganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika as'alullaha al-jannah wa a'udzu bihi minan nar. Aku nyuwun swarga marang Allah Subhanahu wa taala lan aku nyuwun pengayoman marang Allah saka geni neraka. Menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiyang ingkang paling sempurna ketakwaanipun, paling tinggi ketakwaanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala, paling ikhlas anggenipun ibadah. Ananging Kanjeng Nabi tasih paring dawuh dumateng kula panjenengan sami bilih piyambakipun panjenenganipun Kanjeng Nabi menika tasih nyuwun dumateng Allah, nyuwun swarga lan nyuwun dipun tebi saking neraka. Berarti ketika kita beribadah ya harus didasari dengan mengharapkan surga dan takut dari neraka. Nika ingkang dipunarani ikhlas Bapak Ibu. Kalau kita ibadah mengharapkan surga dan kita berharap dijauhkan dari neraka, berarti niat kita ya ikhlas untuk akhirat, bukan untuk dunia. Menika ingkang dipunarani ikhlas. Menika Bapak Ibu ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, para jamaah ingkang mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, pitakenan ingkang nomor sekawan. Nggih. Sampun mancing isya niki nggih. Sampun Pak? Dereng? Nggih. Kita lajengaken nggih sekedap menika pitakenan ingkang nomor gangsal, pitakenan ingkang terakhir wonten ing bab setunggal nggih. Nggih menika ma huwal ihsan fil ibadah. Punapa ingkang dipun arani ihsan nalika kula panjenengan sami nindakaken ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan mestinipun sampun nate napa mireng nggih wonten istilah muhsin ihsan. Nggih. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun.
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa bersama orang-orang yang bertakwa lan tiang-tiang ingkang muhsin, ingkang gadai sifat ihsan. Lah tegesipun ihsan meniku napa Bapak Ibu? Nggih. Menika ingkang kedah dipun mangertosi dumateng kula panjenengan sami. Nggih, wangsulanipun nggih. Al ihsan huwa muraqabatullahi taala fil ibadah. Ingkang dipun arani ihsan menika muraqabah. Napa Bapak Ibu muraqabah menika? Muraqabah napa? Enggak asring dipun sebat nih istilah muraqabah nih. Napa Bapak muraqabah? Merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadosipun ingkang dipun arani ihsan nalika nindakaken ibadah nggih menika piyambakipun tansah ngrumangsani nalika nindakaken ibadah menika dipun pirsani dumateng Allah Subhanahu wa taala, dipun pirsani dan dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun awasi dening Allah Subhanahu wa taala. Ya sedaya gerak-gerik ucapan nggih. Amal perbuatan bahkan niat menika dipun pirsani, dipun awasi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, menika ingkang dipun sebut ihsan nggih. Dados kula panjenengan sami nalika nindakaken ibadah menika kedah anggadai kesadaran Allah Subhanahu wa taala Maha melihat. Allah Subhanahu wa taala Maha mengawasi kita. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui semua keadaan kita. Supados kula panjenengan sami ugi eling bilih ibadah menika kedah ikhlas niatipun namung kagem Allah Subhanahu wa taala. Namung dipun aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten niat-niat sanesipun. Nggih, mboten wonten tujuan-tujuan sanesipun. Namung mengharapkan keridhaan Allah, mengharapkan balasan dan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menika tegesipun ihsan Bapak Ibu nggih. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh wonten ing surat Asy-Syu'ara alladzi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. Allah iku kang mirsani sira nalika sira ngadeg lan nalika sira sujud wonten ing salat. Nggih. Dados nalika kula panjenengan sami nembe salat sampun mlebet Pak nggih. Sampun mlebet isya. Oh, tenang nggih. Nalika salat nggih Bapak Ibu menika salah satu kali contoh ibadah salat. Ketika kita salat posisi berdiri nggih, mau surat Al-Fatihah nggih. Lan salajengipun surat-surat wonten ing Al-Qur'an nggih. Nalika salat tahajud contonipun nggih. Boten wonten tiyang ingkang mirsani. Nggih. Namung kita kiyambak kalian Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha melihat. Wa taqallubaka fis sajidin lan ugi nalika sira sujud. Nggih. Sujud dumateng Allah Subhanahu wa taala. Memposisikan kepala kita, nggih, bagian tubuh yang paling dimuliakan kita letakkan di atas tempat sujud. Di posisi yang paling rendah Bapak Ibu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menawi kula panjenengan sami nindakaken salat menika nalika napa? Ruku, sujud lan gerak-gerakan salat sanesipun nggih. Menika tansah kula panjenengan sami sadar Allah Subhanahu wa taala tansah mirsani kula panjenengan sami. Tansah ngawasi kula panjenengan sami. Nggih, menika ingkang dipun arani ihsan. Nggih. Salajengipun punika kula panjenengan sami saged ikhlas. Nggih, anggenipun nindakaken ibadah mbok ya ora ana sing ngerti
ora ana wong sing ngerti nggih, tetep kula panjenengan sami semangat nindakaken ibadah. Amargi nyanipun nggih kagem namung kagem Allah Subhanahu wa taala, ikhlas. Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi paring dawuh nggih. Al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kang diarani ihsan iku yaiku sira manembah utawi ibadah marang Allah kaya-kaya sira weruh marang Allah Subhanahu wa taala. Jadi kaya-kaya kula panjenengan sami niku saged mirsani Allah Subhanahu wa taala. Padahal nggih mboten saged, nggih. Tapi seakan-akan Allah di hadapan kita. Menawa sira ora weruh marang Allah Subhanahu wa taala, sejatine Allah mirsani marang sira kabeh. Nggih. Jadi ini yang harus kita sadari. Allah Subhanahu wa taala senantiasa melihat semua amal perbuatan kita. Dadosipun menawi kula panjenengan sami nembe nindakaken ibadah, kedah berusaha ngupaya saged menghadirkan ihsan wonten ing manahipun kula panjenengan sami. Sadar Allah Subhanahu wa taala tansah mirsani lan tansah ngawasi sedaya perbuatan lan amal ibadah kula panjenengan sami. Nggih sampun mlebet wekdal isya nggih. Monggo saged dipun napa dipun jeda adzan isya rumiyin nggih.
Nggih para jamaah Bapak Ibu ingkang kula hormati rahimani wa rahimakumullah. Menika dipun lajengaken sekedhap nggih. Kalian mangke mbok menawi wonten pitakenan saking jamaah nggih. Menika kula namung ajeng maringi napa ajeng nyaosi kesimpulan nggih. Nyaosi kesimpulan pengaosan wonten ing dalu punika wonten 3 pitakenan nggih kala wau ingkang sampun dipun lampahi nggih. Nggih menika ingkang nomor 3 wau, pitakenan ingkang nomor 3 wau kaitanipun cara kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadosipun anggenipun kula panjenengan sami nindakaken ibadah menika kedah jumbuh nggih kalian napa ingkang wonten ing Al-Qur'an lan As-Sunnah. Nggih. Jumbuh kalian ingkang dipun dawuhaken dening Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados ampun nalisir saking syariat Islam, ampun nalisir saking tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados kula panjenengan sami ampun damel napa aturan-aturan ibadah kiyambak ingkang boten wonten dasaripun. Nggih. Amargi napa hukum asal ibadah menika haram Bapak Ibu nggih. Para ulama ngendikaaken napa hukum asal ibadah menika haram hukumnya. Ngantos wonten dalil ingkang ndawuhaken. Jadi hukum asal ibadah itu haram sampai ada dalil yang memerintahkan. Dalil niku nggih saking Al-Qur'an lan As-Sunnah. Salajengipun pitakenan ingkang nomor sekawan wau nggih kaitanipun khauf war raja. Rasa takut dan rasa harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados kula panjenengan sami anggenipun dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala, hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala kedah nggadahi rasa ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala, ananging ugi nggadahi rasa pangarep-arep dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dados ampun namung ajrih tok. Nggih. Namung ajrih nggih, hanya takut tanpa ada rasa harap, maka dia akan putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun wau napa dheweke wau bakal putus asa saking rahmat Allah Subhanahu wa taala, putus asa saking pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Semanten ugi menawi piyambakipun namung anggadhahi rasa pangarep-arep dumateng Allah lan boten wonten rasa ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala, lah menika bakalan meremehkan perbuatan dosa. Yang diharapkan hanya rahmat Allah, yang diingat-ingat hanya dalil tentang ampunan Allah, luasnya rahmat Allah, tapi dia lupa akan siksa Allah Subhanahu wa taala. Dadosipun kedah wonten kali-kalipun rasa takut dan rasa harap. Dipun napa? Dipun permisalkan nggih kalian para ulama iku kados 2 sayap burung. Yang satu khauf, yang satu roja. Yang satu rasa takut, yang satu rasa harap. Nggih. Menawi burung niku nggih manuk niku menawi suwiwine namung setunggal saged mabur napa mboten? Mboten saged. Nggih, kedah kalih. Dua-duanya harus bisa difungsikan, digunakan supaya bisa terbang. Nggih. Menika ingkang pitakenan nomor sekawan. Salajengipun pitakenan nomor gangsal wau nggih kaitanipun ihsan Bapak Ibu nggih. Dados kula panjenengan sami nalika ibadah manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala kedah ngupadi anggadai sifat ihsan utawi muraqabah. Nggih. Kedah sadar bila Allah Subhanahu wa taala menika tansah mirsani lan ngawasi kula panjenengan sami. Dados kula panjenengan sami anggenipun nindakaken perintah nggih, nindakaken dawuh Allah Subhanahu wa taala kanthi ikhlas. Namung ngarep pahala ridho Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lan semanten ugi menawi kula panjenengan sami nebihaken napa ingkang dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika ikhlas. Nggih. Niatipun nggih ikhlas. Jadi ketika kita meninggalkan perbuatan dosa itu juga harus ikhlas Bapak Ibu. Bukan karena manusia, bukan karena perkara-perkara dunia, tapi karena Allah Subhanahu wa taala.
Amargi kula panjenengan sami ajrih kalian siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Ajrih kalian nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menika ingkang dipunarani ihsan. Nggih. Dados kula panjenengan sami tansah sadar Allah Subhanahu wa taala ngawasi kula panjenengan sami. Tidak akan pernah lalai dari para hambanya. Menika Bapak Ibu ingkang kula hormati rahimani wa rahimakumullah, ingkang saged kula aturaken wonten ing pengaosan dalu punika nggih. Terus napa wonten tigang perkawis wau nggih ingkang kula panjenengan sami sampun lampahi wonten ing pengaosan dalu punika. Mbok bilih wonten pitakenan monggo. Wonten ingkang dereng saged dipun pahami mbok menawi saking pembahasan niku wau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad izin bertanya Ustaz. Nggih, Pak. Tentang hal bid'ah tadi, apakah maksud saya di zaman yang era seperti ini dalam pembukaan mushaf dan istilahnya penggandaan Al-Qur'an nggih. itu apakah bisa disebut dengan bid'ah, dan apabila itu bid'ah yang dibolehkan atau yang diperbolehkan, adakah hadis yang spesifikasi, dan mohon penjelasannya secara singkat. Jazakallahu khairan. Nggih. Wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Nggih. Pertanyaan pun menika pitakenanipun menika radi aurat niki. Nggih, pembahasan terkait dengan penyusunan mushaf Al-Qur'an. Nggih. Dados kula panjenengan sami kedah ngakertosi definisi pengertian bid'ah menika. Nggih. Suatu perkara ibadah yang tidak ada tuntunannya dalam Al-Qur'an. Jadi suatu amalan, perbuatan atau ucapan yang dikaitkan dengan ibadah dan ditujukan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada tuntunannya dalam syariat Islam. Dados bid'ah menika dados napa niku? Dados pijakan utawi dados tujuan nalika dipun wontenaken. Nggih. Contohipun nggih kalau wau sampun kula aturaken nggih kados napa salat raghaib nggih. Bukan amalan yang menjadi tujuan seorang hamba yang dia mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Utawi nggih napa niku wonten napa niku? Puasa mutih nggih. Enten istilah ngoten niku, puasa mutih. Dados napa mboten napa ingkang dipun dahar kaliyan dipun unjuk namung ingkang putih-putih kemawon. Nggih, nasi putih, air putih nggih. Lah niku mboten wonten dasaripun saking Al-Qur'an menawi utawi As-Sunnah. Nggih. Kemudian kaitannya dengan penyusunan mushaf Al-Qur'an nggih. Itu bukan termasuk bid'ah. Nggih. Kenapa? Karena itu merupakan suatu wasilah ya. Hanya sebuah wasilah, sebuah utawi napa wasilah nika sebuah sarana bagi kaum muslimin untuk bisa membaca dan menghafal Al-Qur'an. Dados ingkang dipun arani Al-Qur'an menika kalamullah, firman-firman Allah Subhanahu wa taala nggih. Ucapan-ucapan Allah Subhanahu wa taala yang kemudian ditulis dan bisa dibaca. Dados tulisan menika nggih, tulisan ayat-ayat Al-Qur'an menika nggih, mushaf Al-Qur'an nggih, kitab napa buku Al-Qur'an niku, mushaf Al-Qur'an menika buatan manusia. Nggih. Tapi ayat-ayat atau tulisan yang terkandung di dalamnya itu merupakan firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dados kaitanipun pembukuan Al-Qur'an ingkang dipun wiwiti wonten ing zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu lan salajengipun dipun napa dipun sempurnakan wonten ing zaman Khalifah Utsman bin Affan
radhiyallahu anhu ngantos dados mushaf Utsmani ingkang saged kula panjenengan sami maos wonten ing sak menika jaman menika. Ngantos wekdal punika mushaf Utsmani yang banyak tersebar di seluruh dunia. Menika namung wasilah perantara supaya Al-Qur'an itu tetap terjaga, tidak terlupakan dan lebih mudah untuk dipelajari. Menawi wonten ing zaman Nabi riyin para sahabat hanya menghafal Al-Qur'an di dada. Dengan hafalan, membaca Al-Qur'an dengan hafalan. Sangat sedikit yang ditulis walaupun sudah ada, tapi masih sangat sedikit ayat-ayat Al-Qur'an yang ditulis di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika ada sahabat yang menulis, itu Rasulullah tidak melarang. Tapi memang saat itu banyak sahabat yang masih hafal Al-Qur'an. Nah, kemudian ketika setelah Rasulullah wafat, terjadi banyak peperangan, banyak para penghafal Al-Qur'an yang gugur di medan perang. Akhirnya ada kekhawatiran Al-Qur'an nanti dilupakan. Akhirnya kemudian Umar memberikan saran kepada Abu Bakar untuk mengumpulkan ayat-ayat Al-Qur'an, menulis ayat-ayat Al-Qur'an. Akhirnya dimulai dari zaman Abu Bakar, kemudian selesai di zaman Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Jadi kaitannya dengan penyusunan Al-Qur'an, mushaf Al-Qur'an ini bukan termasuk bid'ah. Ini yang dimaksud dengan para ulama menyebutkan dengan istilah masalihul mursalah. Jadi maslahat-maslahat, kemaslahatan yang mulai muncul setelah wafatnya Rasulullah, yang itu terjadi karena perkembangan zaman, karena perjalanan waktu. Kados sak menika kula panjenengan sami menawi nindakaken umroh haji nitih napa? Pesawat, nggih. Nitih kapal, nggih, utawi kereta. Zaman Nabi mboten enten. Zaman Nabi nggih mlampah utawi nitih napa? Hewan tunggangan, kuda, unta. Niku mboten dipunarani bid'ah. Itu hanya sebagai wasilah, sarana untuk menuju suatu tujuan. Tujuanipun apa? Ibadah umrah atau haji. Mushaf Al-Qur'an dikumpulkan tujuannya untuk apa? Untuk membaca Al-Qur'an, untuk menghafal Al-Qur'an, untuk mempelajari Al-Qur'an. Itu tujuannya. Tidak hanya sekedar mengumpulkan Al-Qur'an saja, tapi tujuannya untuk mempelajari Al-Qur'an. Dados benten di antaranipun bid'ah kalian masalihul mursalah, maslahat-maslahat yang itu menjadi wasilah terwujudnya suatu ibadah. Menika mboten kalebet perkawis-perkawis bid'ah. Ngoten nggih Pak, nggih mbok pilih napa sedikit penjelasanipun mbok menawi napa nggih rincianipun nggih menika perkawis ingkang napa kedah dipun rinci sebenarnya nggih, tapi itu saya sampaikan ringkasannya kurang lebih seperti itu nggih. Wallahu a'lam bissawab. Mbok menawi wonten malih, wonten setunggal malih mbok menawi pitakenan ibu-ibu no. Oh nggih Pak. Oh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Jadi tadi pertanyaannya nggih, seseorang sudah melaksanakan rukun-rukun Islam, tapi dia masih ragu akan akhirat. Nggih, leres ngoten Ibu. Berarti itu kaitannya kekurangannya dalam perkara rukun-rukun iman. Nggih. Karena memang tingkatan agama, nggih, tingkatan agami menika ingkang paling ngandhap menika tingkatan Islam. Lan rukun-rukunipun rukun-rukun Islam itu tingkatan yang paling bawah. Amargi menapa? Menika mbok dereng ditentukan dengan keimanan. Itu hanya amalan-amalan lahiriah. Syahadat, 2 kalimat syahadat nggih, salat, puasa, zakat, haji. Itu semuanya hanya amalan lahiriah. Orang-orang munafik saja bisa melakukannya. Nggih. Makanya itu tingkatan yang paling bawah. Seseorang ketika melaksanakan rukun-rukun Islam, dia dihukumi seorang muslim di dunia. Darah dan hartanya dijaga dalam Islam.
Ananging menika wonten tingkatan ingkang lajeng inggil nggih menika tingkatan iman. Dan rukun-rukun iman itu kaitannya dengan keimanan, keyakinan seorang hamba. Bisa jadi seorang hamba dia sholat, puasa, nggih, menunaikan zakat, bahkan mungkin sudah haji umroh, tapi masih ada sedikit keraguan dalam keimanan. Mungkin kaitannya dengan akhirat, utawi mungkin perkawis takdir, nggih, utawi perkawis-perkawis sanesipun ingkang kalebet rukun-rukun iman. Kita terus keimanan menika kedah dipun napa? Dipun tambah, nggih. Harus ditambah, harus dipupuk dalam hati kita dengan kita senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempelajari ilmu agama. Khususnya kaitannya dengan akidah. Mila menika Bapak Ibu nggih kula panjenengan sami menika membahas kitab menika tujuanipun nggih niku wau supados kula panjenengan sami gadahi keyakinan keimanan ingkang kokoh, ingkang kuat, ingkang rasih nggih. Kaitanipun rukun-rukun iman Bapak Ibu. Amargi napa keimanan inilah yang akan menentukan amalan seorang hamba. Salat kita kalau tidak didasari dengan keimanan tidak akan Allah terima. Puasa kita kalau tidak didasari dengan keimanan tidak akan Allah terima. Maka oleh karena itu ketika seorang hamba memiliki keraguan atau kekurangan dalam perkara iman, maka dia harus berusaha untuk menambah pengetahuannya tentang keimanan. Harus banyak-banyak belajar, mempelajari Al-Quran, mentadaburi ayat-ayat Al-Quran, mempelajari sunnah-sunnah Rasulullah, khususnya yang terkait dengan keimanan. Kalau kaitannya dengan hari akhir, dipun waos ayat-ayat kaitanipun akhirat, surga neraka, kaitannya dengan alam kubur lan sanesipun. Lan ugi hadis-hadis Rasulullah yang membahas tentang akhirat. Lan ugi nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados dipun paringi keimanan ingkang kokoh, keimanan ingkang kuat, nggih. Keimanan ingkang boten gampang luntur, nggih. Mila menika kula panjenengan sami kedah nyuwun donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Ya. Wahai yang membolak-balikan hati, kokohkanlah hatiku di atas agama. Nggih. Mbok bilih mekaten jawaban saking kula nggih Ibu, mugi-mugi bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Mbok menawi sampun riyen nggih Bapak ngapunten, mbok menawi mungkin wekdalipun kedangan nggih kula napa akhiri mawon pengawasan wonten ing dalu punika. Mbok bilih wonten kekirangan, wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Mugi bermanfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Monggo dipun tutup kanthi waos doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.